turu sore mundhatu rejekine wong madya ilmu sampurna wekasan dadya jalma tama Ambrek Surapati Rana mijil sekareng kita sumriwating puncak gunung gempur segara monyo sinebet biar mandang Sang Prabu Nagapasa ingkang duk rikala semanten nindakaken muja swanta nuwun dumateng Gusti Kang Among kinen kasembatan napa ingkang dipun sejo napa kang dipun kira amargi Sang Prabu Nagapasa ngrumangsani nggih ngrumaosi sampun nampi kanugrahan dening pukulung Sang Bathari Durga kinarya ratuning puser bumi rikala semanten boten anyariosaken Sang Prabu ingkang muja suwanta wonten ing lebeting sanggar pamuja brata nanging gentos kang winursita para kawula ing puser bumi sareng midhanget dawuh ngendikane Sang Prabu Nagapasa kasar kanane Sang Prabu Nagapasa watak wantune wong kasar pitung asuhan anak-anak bebasane saknalika ribut kananing para kawula ributing para kawula saknalika bendhe den titir mlawan para kawula nganti kaya rembuh nganti kaya pecah-pecah gragapan para kawula lir acak tinebak gantar acak aranana walang tinebak gempuk gantar watang kaya dening walang den tebah karo watang pating pencolot pating bleber Gusti ngupaya kawula ngampung kawula mupadi ananing Bendara Surah medase wong keplok nganti kaya bedaya tambur gluduk jidor pating jumedor suling pating jemelerit gocap ingkang manjing wonten madyaning alun-alun ampuna tumenggung wingsatara lan sekataing para kadan naga biru
Wadyabala saking negari Pusar Bumi ingkang nampih dawuh saking ingkang Gusti Sang Prabu Nagakasa saknalika ngawontenaken pacak baris mangurung-urung manggara papa manggoda belah aber kananing alun-alun Pusar Bumi ya Pusar Batara lir selo berkiti cadrani lir umpamane selo watu blakiti semut kaya dening semut gramang ingkang pinuju medal saking celong-celaning watu lumampah wonten ing sak inggile watu gligir candraning para wadyabala anut alur selur enggo ing marga dasar candraning wadyabala Pusar Bumi winastan madya yaksa kan madya aranana tengah yaksa denawa menika buta sareng nampi dawuh saking ingkang Gusti pating brengo kanane saking girange nampi dawuh saking ingkang Gusti pramila sak dalan-dalan seluruh tumindahe ana pasir dinggo sawur-sawuran nemu kerikil dinggo sirat-siratan nemu gragal dinggo sawat-sawatan nemu watu dinggo ucal-ucalan ana barisan sing pinggir kanan dewi mamerno kasudibiyane marang kancane nemu watu sing gedene sak lumpang kanan jawil iringane kancane bareng sing dijawil noleh watu sak lumpang dikeperukno bathuke sareng bathuk ketemu watu lebur tanpa dadi kanan noleh nang buri ger sing surah wah bata rubuh anggenipun surah ing wadyabala Pusar Bumi lho ngoten niku sing wingking niru karepe nemu watu sak gerdu gedene watu den uluh nopo kinten-kinten sak trisan dukure petap dawahe watu utawi selo boten den tampani kelawan asta nanging den papak kali sirah watu sing sak gerdu-gerdu den papak kali sirah bleduk kananing watu ngantos sak walang-walang ana sawene sing kejengkelen nemu barongan sak dapur dijebol berul kananing barongan kanggo sumping sing pinggir mburi dhewe ya rumangsa kejengkelen
nyaut wit randu sing kira-kira petang perangokan. Wit randu dijebol disebet-sebetno gare si ajur numur kanane wit randu. Wah, sanget gegiri sianggenipun nedhaken kasudibyaning Wadyabala Pusar Bumi ingkang dados cucuking bebarisan menika tumenggung wing Santara. Wingkingipun tumenggung wing Santara tumenggung naga harimuka. Wingkingipun tumenggung naga harimuka tumenggung naga harimaya. Wingkingipun tumenggung naga harimaya tumenggung sura jinemprang. Tesih kathah para wadyabala ing negari Pusar Bumi tanpa wilangan barang. Gubyara bal clorot bledu wah kanca ayo baris kanca baris sing apik kanca sing apik kanca nek baris ya aja angger ae kon gawe sepatu kanca aja klopenan iki ngono ape perang dudu genduren kanca. Wah odeng jimat sing ana mustaka kanane gawe ojo pecian gak ngono kok niku pecian ku kate nandi. Wah ayo iku digawe. Sanjata tombak pedhang telewang bayonet bindi jembaring wah bawon kabeh kanca. Wah kok menawa iki kananing landheane tumbak iki nek wis rapuh gantiin kanca. Gantiin. Wah. Sak apes-apese kayu gale kanca digawa. Wah. Kok menawa. Nalangi ora tumamaning wesi aji. Wah, landhean iki kena dienggo pusaka kanca. Wah yo. Ya kanca bener. Baris sing apik. Mong jer klonang klaneng gubyara bledu Wadyabala saking negari Pusar Bumi saknalika ngenggalaken lumampah bebasan tanggung Siti Bentar kanane tanggung menanggung sampun makna
Siti lemah bentar niko sak onjotan. Kebasan setahun dadi sak wulan dadi sedino koyo-koyo sak jam dadi sak onjotan. Kocap enggaling lumampah wadyabala puser bumi. Onjotan sampun kancik wonten tepis wiring kayangan Sabta Pertala. Iyo. Gento Mas Balelo suku kanan tino pengan gading neki. Adi Nogo Arimuko inggih kakang kados pundi. Wah, iki kaya-kaya pregolan kayangan Sabta Pertala Adi. Wah, dene wadyabala sing teko wetan, teko kidul lan teko lor wis sedya ya. Iki kakang, iki. Wah, ayo dileboni Adi, ayo dileboni kayangan Sabta Pertala. Wah, ora diwulungno kananing naga kini. Wah, sida tak gawe sungsang bawana bali kanane. Oh
ingkang andadosaken gempaling crita rikating wong akanda boten anyariosaken wadyabala puser bumi ingkang duk rikala semanten ngepung kananing kayangan Sabta Pertala. Dene menika ingkang wonten ing saklebeting kayangan Sabta Pertala bebisik Sang Hyang Hananta Boga dewa-dewaning bumi ingkang lapis pitu kanane kadhep dening ingkang putra Wuragil pinaringan asma Raden Nagatatmala. Pramila ing mriku kawontenaning Raden Nagatatmala den timbali kelawan pukulun Hyang Hananta Boga. Awit sang pukulun Hyang Hananta Boga menika muningani kedadosan ingkang wonten ing sak jabaning kayangan Sabta Pertala. Wadyabala puser bumi ingkang tanpa wilangan bebasane. Pramila sinebataken kayangan Sabta Pertala menika sampun kinepung wakul binaya mangap. Ing mriku kawontenane Hyang Hananta Boga menika rumaos miskul penggalianipun tan kraos anggenipun menggalih tumrap kawontenan menika boten wonten langkung-langkung namung nggih ingkang putrini Dewi Nagagini ingkang rikala semanten den kersakaken kelawan Prabu Nagapasa ratune Dedemit. Ing mangka kawontenane Ni Dewi Nagagini menika sampun darbe garwa Pademi inggih panenggok Pandhawa Raden Bratasena ya Raden Werkudara rikala semanten. Pramila ing mriku kawontenaning Hyang Hananta Boga tan kraos netesaken luh utawi waspa tumetesing luwing Hyang Hananta Boga kaya-kaya dewa maringi pitulungan sareng waspa utawi luh tumetes kancik wonten ing Bantala saonjotan kanane luh menika dados jalma kekalih saknalika mengayun sowan wonten ing ngarsaning pukulun Hananta Boga. Oh
Candra sasinapi bumi buta roning neki sasradara ulan layang tanggal kinarya dadi panengeran kinarya dadi panengeran wilahing sekaring bahwana langgeng awi genap astu namo sidhem i dewa sanget matur nuwun ingkang abdi ngaturaken dewa Rama putramu ngaturna bekti ya Rama. Iya, naga Tatmala. Ndak tampa kanthi bungah ora liwat puja pangestawananipun Rama ya uga tampanana. Iya Rama, tak tampa ora liwat puja pangestune. Pun bapa sing wis tumandhok ana ing jiwangganing putramu. Dadiya jimat saklawasing gesang. Iya, syukur. Ingkang putra iki ngaturaken ngabekti Rama. Ingkang putra iki ngaturaken ngabekti Rama. Oh. Iya, nak iya. Yen kaya ngono ya nak ya banget panarimanipun bapa nak. Tak tampa ora liwat puja pangestunipun bapa yoga tampana. Inggih kula jatuh tangan kekalih mugi dadosaken jimat. Kula jatuh tangan kekalih mugi dadosaken jimat. Rama. Kok talah dhisik. Naga Tatmala, iya Rama. Wah, iki ana kedaden sing kaya ngene. Ana kedaden sing kaya ngene kaya-kaya dewa iku maringi pitulungan tumrap kananing pun bapa ya nak. Kananing pun bapa. Lah iki Rama iki kedadane ya apa iki kok ujug-ujug ana jalma loro muwuh Rama marang Rika Rama iki apa iki kananan? Iya. Pun bapa emut kananing Nduk Rikala Semana didhawuhi karo dening pukulun yang tunggal. Pun bapa ki ora kena netesna luncana, tegesing ora kena nangis. Awit apa naga Tatmala kananing pun bapa iki menawa netesna luncana, mesti kananing luncana iki wujud jalma menungsa. Lah iki Rama. Sing ape tak gagas ket mang ya iki lho Rama. Tibane Rama iku yang mono yamene. Dongengi wong kaya aku tumrap kawan kahanan. Yaiku wong dikongkon sabar, dikongkon tawakal, dikongkon nrimo. Iki dong-dongane kaya-kaya lho. Rika iki durung tau nglakoni, tegesing durung tau praktek kaya iki. Awit apa? Kasunyatane Rika dhewe saiki ngono kena den arani nangis utawa ndorak ngono lho. Latiala. Iya nggih iya. Mbok aranana luput pun bapa iki ya pancen ya luput. Tumrap kanan sing kaya ngene kaya-kaya pun bapa iki ora ngrungkepi ngono lho. Awit apa nalare sapira gedene kayangan Saptapertala. Menawa dibandingno karo dening negara puser bumi. Mongko iku pusere bumi. Wilayahe ya sakurepe bumi. Saklumaning bumi sakurepe langit iki wilayaning negara puser bumi.
bumi. Lah yo gak ono seprapate kanane kayangan Saptapertala. Bener kananing puser bumi iku sinebuna negara nanging negara negaraning bangsa Sremet. Mula nganti pun bapa iki mikir, pun bapa iki menggalih tumrap kanan sing semunu kaya-kaya kayangan Saptapertala iku bebasan kinepung wakul binaya mahat. Mula apa sing tak nggo daya reka karo dening umpamana kedaden paperangan karo Wadyabala puser bumi. Mula iki rehning dewa nguduna kananing bantu pitulungan rupane ya sedulurmu anom iki. Kula kekaro ya rehning jeneng sira iki kedadeane saka luwih bapa sing kanan lan keri. Mula slirane kekaro ndak paringi asma Raden Luh Kanan lan Raden Luh Keri ya. Inggih kasinggihan dawuh Rama, inggih kasinggihan dawuh Rama, ingkang putra nggih nyumanggaaken. Yo, Nagatatmala kasinggihan dawuh kaya apa Rama? Ngene yo. Wis jajal metu njaba aja nganti Wadyabala puser bumi. Lumebu ana ing pregolan kayangan Saptapertala papaken wong ngatelu karo adimu Luh Kanan lan Luh Keri. Ya apa bisane jeneng sira ngentasi kanan iki pun bapa tak njaluk muja swantah marang Gusti kang amung tuwuh amrih kalistir sambikala Nagatatmala. Yen kaya ngono Rama aku njaluk idi pangestune tak dedepake kananing Wadyabala puser bumi. Yo yen ayo adi bareng-bareng didengeki kanane Wadyabala puser bumi sing ati-ati yo. Wah iki kata iki